Kebetulan ibu-ibu pengen joget mene bu. Ayo, sing pada pengen joget ibu-ibu. Oli apa ya? Ya kan ya? Oli, ayo. Disoting, hampir mancing. Terapi Mimi Erik anak ditinggal miang Mimi Erik gentayangan Mimi Ari
yen laki nang di gereja sering adusi bocah mime ari amboke mamae Ardi mamae woni sing duwe gardu mamae woni sing duwe gardu mimine woni sing duwe gardu mimine woni sing duwe gardu mimine woni sing duwe gardu soba yo nirwana menggawe sing pentinge OTW sing duwe gardu mimie woni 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 sing duwe gardu mimie arik laki dadi rapi nyetrika petek lan nyuci kerjaan ne rapi anggur di cepat lagi yang sabar-sabari malah grogoti hati lamun dianggeri mending sun ganti rapi endi tanggung jawabe endi kasih sayange yen laki mangkat kerja sering langkani umah kapringan digoyang anak ditinggal miang emboke gentayangan yen laki balik kerja sering ngadu si bocah amboke lunga-lunga matur nuwun mamae Arik terus mimi Wondi.